Mbak dia? Apa, Mbak? Sampeyan nang ndi? Kata aku sak genteni karo kancaku kok. Iki paketane seko. Wah, iya. Ya, entuk bonusan Lah, body gedene kalau bonus hembody harang gedine. So ya, Mbak. Ya, pada-pada. Mbak. Krungu gosip apa durung? Apa kuwi? Kalau anak Lekmar 5 tahun merantau, rak balik-balik betah men ya. Lah, ya Allah suwine. Wah, dah gue dadi jablay kayak raya. Lah iyalah, 5 tahun kok suwine ra umum. Dadi jablay to ya. Wis ndi duite? Biar paketane 150.000. Loh, sampean kan jek ana utang gunanku kan 300.000 to, apa to utangmu ya? Ya aja to, Mbak. Ki duite metak nggo bayar SPP, mbek nggo masak barang kok iso. Mas, Mbak, aku ki selak dinteni wong. Wedi nek ditinggal aku. Wes ya? Piye to ki, Mbak? Wah, ora cetha.